Berungkang tapi le omong ora nyasak kaya Gus Miftah. Goblok dancuk sing werna-werna sithik kaya wong liar. Ndak dadi panutan ke kudu sing apik le dakwah, le nyanyi. Ayo le dakwah. Dakwah karo nyanyi ya padha bae lah. Istilah gawe selingan, tapi nek kon banyane dancuk nganu ya omong wong dalan. Lah iya. Penyanyi ke ya padha wae kok ngono lah aja omong kok kowe. Nah, kan diidolake wong pirang-pirang ndakang rapayu. Suwe-suwe. Ayo ndakang rapayu suwe-suwe ra kondang. Ilang. Kok kowe. Omongane kaya wong liar. Nah,